Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allah Maha Besar wis wancine padha dielingke wis wancine padha nindakake atene wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakahe agama lemah wektu padha tanasa dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh nur lan asar salat saya ningatoke tidak mungkar maghrib lan sajang mepet prayogan kita salat sunai sembrono iku perintah agama limang wektu kudu tansah dijaga sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allah Maha Besar wis wancine padha dielingke wis wancine padha nindakake atene wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakahe agama limang wektu padha tanasa dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh nur lan asar salat saya ningatoke tidak mungkar maghrib lan sajang mepet prayogan ditambah salat sunai aja sembrono iku perintah agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina yen kepareng besok munggah suwarga Papeling Iya. ya.